Assalamualaikum Lur. Ini kita mau kunjung ke rumahnya Mbah Tarmini ya. Katanya tetangganya tadi memang belum pernah kita sambangi, belum kita kunjungi. Niat kita silaturahmi ke rumahnya mbah-mbah janda-janda tua. Ya Lur ya, mari kita ikuti ke silaturahmi ke rumahnya Mbah. Assalamualaikum Mbah. Sugeng siang Mbah. Sehat baik. Alhamdulillah. Kok dhewean Mbah? Nggih, Mbak. Oh, kiambakan. Putra tiga sampun boten wonten sedaya. Oh, ngoten. Kanten kula tok niki Loh, tilar. Pripun ceritane, Mbah? Pripun ceritane? Ceritane Mbah piye? Iki ceritane Mbah piye iku? Kok iso ditilar teng pundi, Mbah? Ditilar nggih, karek dhewean. Bakdo dahar Mbah mau. Oh, alhamdulillah. Mbah rak wis tuwik ya Lur ya. Mbah iki berarti wis ana 80-an. Niki jenengan nggih nempur. Pak salam ibu. Kula lasem. Nggih, niki kula niate silaturahmi. Nggih. Ora nggone mbah-mbah sepuh. Nggih. Jumlah berkah, Mbah. Alhamdulillah. Nggih. Jenengan sehat ya, Mbah? Mbah. Alhamdulillah. Nggih lasem. Nggih niate nggih silaturahmi nggone mbah-mbah sepuh sing pun rondo-rondo ngeten iki. Jumlah berkah, Mbak. Alhamdulillah, Pak. Nggih. Nggih, kula matur Nggih. Nggih. Paringi sehat, paringi alhamdulillah. Paringi seger waras. Ngoten ya, Mbah. Nggih. Nggih. Umure mun pinten, Mbah jenengan? Menawa nek 80 wis ana Lur ya. Tiang di kuno niku mboten. Mboten nate batik. Wong kene ado batik. Batik nggih batik. Riyin Nggih. njupuk garapan ya, Mbah? Nggih njupuk garapan. Teng mriko lasem. Teng lasem gini, Pak. Pak sapa, Mbah? Siapa, Duk? Pak San. Pak San. Oh, Pak San. Nggih, gini Pak San. Garapan. Sak lembare piro, Mbah mbiyen? Alapi. Sakniki pun prei. Nggih, prei sakniki. Oh, ngoten. Mboten. Wis. Pak. Nggih ben mlampah ngono ya, Mbah? Nggih, mlampah, boten enten kendaraan apa-apa. Hmm. Kendaraane nggih montor gedhe niku. Nggih mlampah, yang mulai mlampah. Kula wau sowan mriko lho, nggone Mbah Mariati. Nggih. Nggih. Anu Mbah, iya Mariati ya, Lur ya? Nggih, Mariati. Mbah Mariati, Mbah Mise. Nggih, Nggih, kula biasane nggih silaturahmi nek nggone mbah-mbah mriko-mriko. Delalahe mriki nembe saged daerah mriki, Mbah. Nggih tujuane silaturahmi karo mbah-mbah sepuh, mbah-mbah tuwa sing pun rondo. Ngoten, Mbah. Cari bojone kula lho, aja rondo-rondo enom lho, Pak. Ngono. Gak aku ngono. Rondo-rondo tuwa, Bu, sing tak parani. Rondo enom kok nek kanu. Menawa ngoten, Mbah, menawi. Dadi sing disewani ya mbah-mbah kene iki. Nggih. Biasanya Jumat kula tekan mriko-mriko, Mbah. Nggih tidak harus dina Jumat, tapi biasane sing paling akeh niku nek badhe Jumat kula keliling nek yene mbah-mbah. Nggih dugi mriko-mriko. Nggih. Nggih termasuk niku tengene jenengan niku. Mpun dangu, Mbah. Kula lasem. Lasem Sumber Girang mriko lho. Jarek nek lasem Sumber Girang. Tapi nek mlaku nggih tebih, Mbah, saiki. Nggih, saniki mboten enten mlampah. Ngene, Mbah. Biyen nggih mlampah miyang. Mlampah ya, Mbah. Mlaku miyang muleh mboten dibiyen. Tapi cara sampean wis pikun ta dereng, Mbah? Dereng. Mboten lalinan. Mboten. Nek dhuwit rak mboten lali. Dhuwit niku mboten lali. Mboten lali ya, Mbah. Diduwa kok udet, diduwa kok kene golek ya, Mbah. Guyon, Mbah. Nggih, sami-sami. Iku mane endi ya, Mbah? Ngono, Mbah ya, padahal duwike ditukok nebako liwak. Ya tadi ya, Mbah. Guyon ya, Mbah ya. Nggih, mboten napa-napa. Wong anyar anu untuk silaturahmi nek gone bae ojek guyon mboten napa-napa niate kula kan silaturahmi nek gone Mbah-mbah. Nggih. Murugi yen menawi sehat. Kan sehat ya Alhamdulillah. Ngono. Sing penting aja mrene rondo-rondo ya, Mbah. Jadi enten saya punya program memang sudah jalan hampir berapa tahun ya, mungkin sudah berapa tahun tidak dipublikasikan silaturahmi maranggone mbah-mbah sepuh, mbok rondo utawa maranggone yatim piatu atau kaum
fuqaha masakin ya sing paling banyak tapi mbah-mbah sepuh sing wis gak iso produktif kerja. Cara mbah sampeyan kerja kan. Ya kita hanya memberi ya anune lah. Sak kuwate ya Mbah niate silaturahmi ngono tok. Silaturahmi medayoh Mbah cara wong biyen. Mboten napa-napa nggih. Nggih, ngoten riyen Lur. Dadi Mbah nika Mbah dienggo dokumentasi kula nek mriki malih boten keliru. Nggih. Dadah ngono Mbah. Sampeyan kula rene nah sampeyan kan kersane nganu. Dadah. Nggih Mbah. Nggih kula matur nuwun ya Mbah. Kula nyuwun pamit. Nggih, panjenengan. Lah suwi-suwi nek sampean wedangi malah melocot, Mbah. Nggih, gitu dulu ya, Lur. Ya, Mbah, pareng ya, Mbah. Nggih, assalamualaikum.